Kaping pindho aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Tegese aja gampang ndakwa sing tanpa bukti. Yen pancen ana buktine ya kudu dirembuk kanthi sareh lan wicaksana paribasan kedung jero kena dijajaki jroning ati sapa sing ngira. Leres. Ingkang kaping telu aja gampang nyalahke, tegese aja golek salahe ning golek ana benere wae. Nggih. Ora ana menungsa sing sampurna. Kabeh kudu nduweni rasa rumangsa ngrumangsani. Nggih, Mak. Kaping papat aja sungkan lan aja pekewuh. Tegese wong jejodhoan ngono raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal ya, Ngger. Nggih. Kaping 5 kudu sing apa anane. Lahir batin kudu padha yen iya ya ya yen ora ya ora kena lelamisan. Leres. Kaping 6 aja gampang muring, samubarang kudu sareh, aja gampang nesu. Kaping 7 aja lelamisan. Kabeh isine ati kudu dilairke kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar, Nduk. Nggih. Kaping 8 kudu ngudi kadewasaning jiwa. Wong omah-omah kuwi mundhak dina kudu mbudidaya mundhak dewasa pikirane, angen-angene, gunemane, tingkah lakune kudu sangsaya dewasa. Aja malah mundhak dina saya bocah iki aja. Ingkang nomor 9 apa, Yung? Nomor 9 aja nyepelekke perkara. Masalah gedhe utawa cilik kudu entuk kawigaten. Sabab yen nganti nyepelekke perkara cilik, entek-entekne perkara mau malah dadi gedhe. Iya. Kaping 10 aja ana campur tangan saka wong liya kuwi sing mbebayani ya ta adat lupiya sing jeneng masalah rumah tangga kuwi ibarate kaya duwe negara dhewe wong liya ora kena melu-melu perkara iki nggih muga-muga iso kanggo sangu mantene ya Mak nggih lan dongaku ngger muga Mas Fajar lan Mbak Novi antuk omah yu jodoh saka Kang Nyipta Jagat ora mung dadi bojo ning entuk omah yu jodoh. Sing jeneng bojo kuwi kala masane iso pegatan. Nek sing wis jeneng jodoh kuwi ora bakal ana sing misahke kejaba maut, Nger. Lan uga enggal antuk otang suling katresnan wujud siwi mbuh kakung apa putri ya, Mak. Amin ya rabbal alamin. Nduk, dawuh. Matur nuwun kunjuk njening Bapa Jaiman Sarjana Sosial minangka lurah ingkang wis paringi dipalilah nggone panjenenganing Ibu Tini kagungan kersa gelar kelir kaya bengi iki Ngger. Amin ya rabbal alamin. Lan uga matur nuwun untuk Sinoman Samakta Hesti Lapsda Karya kuwi sing wis sabiyantu nggone panjenengan Ibu Tini kagungan kersa lan ketua panitia Bapak Amin Maulani Nduk. Nggih. Ijab kabul Selasa tanggal 9 Desember 2025 ana Glonggong Dlopo Medion. Oh ngono nggih. Rangkaian acara Nduk Minggu sore kuwi ana reokan. Ana reok. Jumat awan resepsi lan uga dibacut pengajian. Oh nggih. Setu bengi awake dhewe sing tinimbalan elek-elekan ana dalem kene Nduk. Ya. Muga-muga bisa nuju prana marang para pamriksa sing parang lenggah. Matur nuwun dene para pamriksa ing tlatah Medion kene umume ya ana Lebak khususe nggih. Kuwi tansah ngapresiasi marang budayane dhewe utamane wayang kulit. Muga-muga para pamriksa lan para warga Gum Lebak Ayu sak bubare wayangan kabeh pinaring ana katentreman sugenge. Amin ya rabbal alamin. Tinebena ing Durga Sengkala cinaketha ing bagya mulya, Nduk. Nggih. Nduk, dawuh. Kowe ngerti dhewe sing kepareng mirsani, nggih. Wis kepareng nggawa klasa saka omah dhewe-dhewe, nggih. Sing lenggah ning ngarep dhewe malah mayoritas ibu-ibu sing ning ngarep. Oh, ngono nggih. Tepuk tangan untuk pamriksa Lebayu. Lah wong piye? Lah iya. Mula ayo iki kowe karo aku nderek lelekan ana dalem kene tak derekke. Kejaba nimbali awake dhewe aku nganti kadang bintang tamu Mas Petruk karo Mas Bagong karben nggo ngancani awake dhewe. Nggih ayo diunggahke ana pepanggungan dipethuk nganggo praon, Nduk. Nganggo praon. Monggo diaturke monggo, Ca. Monggo ayo.